Astagfirullahaladzim. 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 Berlindung. Berlindung sini. Astagfirullahaladzim. Berlindung. Astagfirullahaladzim. Anggitmu urip koyo sing kok karepno ngono ta. Makanya tak uruki kon bedakno antara karepe kudune nyatane. Kan gitu, tiga itu. Sing dikudu didoleki lak kudune. Mas Yong kok nyatane gak iso koyo kudune, tapi kan sing penting kon berpedoman kepada kudune, duduk karepe. Jadi hidup tidak berlangsung berdasarkan karepmu, tapi kudune ya apa? Nek kudune menurut sapa? Menurut Allah. Wis ta uripa berdasarkan karepe Gusti Allah. Kudune ngono iku. Ceke nyatane luwih enak timbangane nek kon nuruti karepmu dhewe. Dan jangan bersedih hanya karena tidak keturutan karepmu. Karena sedih tidak sedih itu pedomannya adalah kudune dudu karepe. Banyak orang yang frustrasi karena tidak keturutan karepe. Salahmu dhewe duwe karep koyo ngono. Ya Allah, ya Allah.